Ngomong siji wah iki rada kecepatan nek nyetel iki macet tek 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 sesetiaku memanekku mung nimas wong ayu panyuwunku muga nimas ora lali marang janji setiamu. Wih, Mahmuni. Yo, mangkat. Arisma. Iya le joget. Nah, kayak olahraga ya. Mas Gunir, Mas Gun, Mas Boyo, dan juga teman-teman semuanya, Sengaya Karya, Mas Suri, Anggun Tenda. Tulis itu kanggo sira aksara lengkap aslikan manis mati dasar ayu parasmu kang tanpa sesetian dengan dia mau dipegang sanji langit bunikan hanya sen nalikane ngucap janji ono lati dia mung siji sesetiaku memanekku menimas wong ayu panyuwunku muga nimas ora lali marang janji setiamu. Karisma musik Geraha Picture. Ya mungkin foto-foto buat teman-teman buat dokumentasi kita persilakan monggo. Kang manis mati dasar parasmu kang pantolan nimas sesetian hati yo dikongkai sawiji
ngugoni mas ora lali marang janji setiamu. Omong siji sesetiaku memanekku mong nimas wong ayu panyuwunku ngugoni mas ora lali marang janji setiamu. Nanging kabeh kuwi mostro eling kalamun pupus sing tresno wis tak cukup ngelaleni sliramu nanging lali-lali tan bisa lali nanging lali-lali tan bisa lali. Terima kasih karisma musik luar biasa.